Tenan di pameh. Mancing, Jol. Ngopi-ngopi sik iki lho. Lah kok ae wis gak dilawu Jol di omah. Ah, ya wis ya wis. Kok ae mancing oleh iwak gede nek gak lawu. Alah busung. Oleh apa meh? Ganjo le. Wah, pirang jam. Busung di bae. Nek sampean kepengin oleh gede, aku duwe aja jine pameh. Aji-aji opo, Jol? Aku iki wis ora pati percaya mbek omonganmu wingi mbok akali. Tapi opo sih aji-ajine? Ini lho pameh. Kacang cincung cing, kita mancing. Ada dedude, iwak gede, lali luli di pinggir kali, mancing iwak gede di pinggir kali. Gondol pameh. Aduh, kok mantramu koyo lagune arep paut ngono. Tapi ku mau cara pameh. Coba ta. Nah lho iki oleh wak gede lho iki mantramu iki. Sampeyan coba. Rek, carap mantrae. Tak waca isi rek mantrae rek. Cancing cuncing kita mancing, dadi dude iwak gede, lali luli di pinggir kali, mancing iwak gede di pinggir kali. Apa? Ceki iki. Alah, busung mantrae. Ora itok anyane rek benjol iki. Yo.